Hei, kita lagi digongetan rawani aja ya, enak wet. Kayak nganone lho, grujuk kene lho, lek eneng aja. Yo sih sing ngono lho. Mundur, Pak. Yo iki ben nopo? Pun, sik, Pak. Terus ya, Bu. Terasa. Besok mandi luntah ta. Hei, terjun kurang siji lho. Mas Parmu wis cari. Sing nganone kok ya, pasar kene. Curan. Lah ben ngono berarti. Kawat kemel kene. Iya, Pak. Iki tampil. Rapo apa wong lewat. Yo iki yo. Hei, Mas Husan ae. Ya ni Mas Husan ae. Wei, sentore kan lho, empakno gerene. Empakno. Eh, gak su, apa jenenge su bunyu wae. Yo ni beran mure. Yo sono. Eh, Bang. Sono. Baru panas kan lho. Lah yo. Lah wis disiram ta tapi. Su bunyu met Bu. Aku gak ero sitok. Kowe kowe. Wis enek minyake. Semangat. Baik kok. Ya lah nutupi. Bus. Kot. Sip. Aman. Oh, sik lo. Sing go utang. Kae tangi ning kawat-kawat pemberi mumu. Saya. Aku lo. Nyapa? Kuwi lo sing goceki. Kuwi ora kuat. Kuwi lo ngangkat tangi. Ngangkat tangi ya? Kuat. Lah jek digandhuli tangan. Digandhuli, Mar. Tangane dicole. Alon-alon. Thank you.
adem. Oh,